lapar, manuke ise tak gantang. Nge persiapan mengko di lomba ben menang. Tak pikir semacam-macam mas. Yo. Manuke ise tak gantang. Nge persiapan mengko di lomba ben menang. Lah seneng to nek manuk menang. Iya. Kok kalah to ae manuk. Aku ngerti mas, yen kowe kerja nanging ojong jongkur ganteng.